Yo dalasan Mbak Yuliani nduk. Wah iya. Bombonge ngrasa awak dhewe ngiras pantes bernostalgia mergo iki ana ing wilayah panguwasane kadang sekolah ana ing SMP 17 Agustus Mbang Sri Duke Nguni mergo sing ngasta bawat lan pusaraning desa panjenengane Raka Mas Haji Kasmono nduk. Ngono wah kuwi biyen kanca sak bangku nduk. Sing angka loro bombonge rasa mergo ora kenyono awak dhewe uga kerawuhan pepundhen saka ing Laladan Kaliaman. Panjenenganipun Bapak Jumawi nduk. Pak Jumawi ya rawuh tenan. Wah iya. Mula kang saka kewindho awak dhewe ya kuwi nelakake gunging panuwun tumuju mring para pini sepuh sesepuh aji sepuh ingkang sami rawuh ingkang wisna pono ing pemawas lebda ing pitutur ingkang sanget kula aosi ya kuwi para alim para kiai ingkang danlurainten tansah sinanding mring kitab suci wahyuning Ilahi Rabbi ingkang dentut puntat dening para santri ingkang tansah kula bekteni para panata pangembating praja satriyaning negeri Pak Inggi dalasan perangkat dusunipun sedaya Pak Carik, Pak Kamituwa, Pak Bayan, Pak Petengan, Pak RT, Pak Mudin, uga Bapak Linmas. Ora lali para pendhita, para biksu, wilujeng dalu sugeng pinanggih kalian kawula sak kanca, mboten sanes kula nyuwun tambeng idi pangestu kinarya pambuka nduk, ya kuwi diaturke gending Jawa kuno makuna. Kunjuk dumateng pepundhen kawula ingkang minulya panjenenganipun ya kuwi Mbah Januri kalian Mbah Ros. Ingkang dalu punika nenggani ngantos purnaning gati ora keri anak kulaneng Junaidi sarimbit kaliyan ingkang garwa diaturke apa kinanti sandung Slendra Sangandhu. Harap mati sida woro ngetan bali ngulon apa sadyaning kelakon
timon diiris mujur ngalamun dadekke kojur jambu wit-witane mesem guyu kawitane iya dulurmu Totok ora melu bengok ya nduk oh Totok Gribyak heeh aku kemutan jaman sing wis kepungkur kae nek la wong dalang nyandra gara-gara nek Totok ngantuk Gribyak ngebruki bonang bonang sepirang jomplang ha wis gegere rak karuan wis jan mulane terus entuk julukan Totok Gribyak gotong royong nyambut gawe dadi wong nyambut gawe iki nek dikanteni gotong royong sing angel dadi gampang sing abot dadi enteng lho kuwi tenan kok katur dumateng Pak Kari Nimas Ratu kali nyamat oper Mbak Kanti Asmara Putri Solo ae ayo ayo wow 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 Sida mukti mukti mukti
sing sayo sing rukun sing sayo ora pati ayo nanging migunani tan entuk wasite dewa nandara swara banyune agung yen ra weruh ning ati bingung patine sedulur nggih muga-muga Pak Kari rena penggalih sak sampunipun tak aturake ya kuwi pangkur palaran kanthi cakepan Nimas Ratu Kalinyamat nduk. Iki ana pamundhut nawala kepada yang terhormat Bapak Dalang saking Pak Jumawi, ya kuwi sopir ngeponan. Nyuwun gending Cakra Negara kalih podang kuning. Nah, kula pidhangetaken kalih Pak Jainuri lan Pak Kaji Kaliaman, Bos Semangka. Nah, saderengipun matur suwun kunjuk dumateng Bapak Dalang. Nggih, iki diaturi nduk. Iki diaturke gending tayub tak suwun rombongane Pak Kari, Pak Jumawi minggah wonten ing mriki ki Mbak Tatin Asmara sing dadi ledheke dalu punika. Gendinge nyuwune Cakra Negara. Semangga. Semangga ndak suwun ledheke linggar saking palengganipun Cakra Negara pun aturke Pak Kari, Pak Jumawi. Nek perlu piyayi papat ya ora apa-apa engko tak ledheke tak jangkepane loro. Iya wis pokoke dadi nek ledheke loro nek papat iki siji diborong wong loro. Sing siji saka ngarep, sing siji saka mburi. Semangga. Cakra Negara cah diaturke. Yo, ledheke karo genduk dia. Mbak Tatin Asmara saking Blingoh, Dik Dia Triyanti saking Kalinyamatan Jepara. Monggo kagem Pak Jumawi, Pak Kari saknonggonipun sambure diaturke le.
Yuk. Yuk. Iya. Oh, dot. Oh, yo, oh. Esek. Mumpung jember kalangane, Mas yo Mas, yo surah ore. Monggo numpak sepur mudhun ana Bang Sri yen kepengin makmur ayo transmigrasi monggo numpak sepur mudhun kutha Rembang yen kepengin makmur ayo monggo numpak sepur mudhun Surabaya yen kepengin makmur ayo do makarya monggo numpak sepur mudhun kutha Madiun yen kepengin makmur ya sing kuya alah monggo numpak montor mabur mudhun kutha Jidah yen kepengin makmur jo lali ngibadah kene carane papat saklimane bela rakyat sak negarane Walik sampuripun Pak napa nggih Mbah? monggo walik sampuripun Napa, napa Mbah? Pak Jumawi Napa Mbah gendinge Mbah? nah. Guntur. Guntur ya metoke mancing nggih ya monggo Guntur metokipun mancing jawab aturaken semangga
Yuk. Yuk, iya. Oh, Satria ing Jodipati gagator dhuwur sarta gegirisi gedenya simbadana iku manulah cakra lamun ngendikan gara-gara pindah Satria ing Yodipati gagatur dhuwur sarta gegirisi godhek wak simbar jaja ida mangala cakra lamun ngendika gara-gara Pinjo guntur ing mangsa rendheng dadya tetungguling Kadang Pandhawa Satria ing Jodipati yo goyang sithik jos mancing pinggir kali kene kebeneran ana wong ayu ngombahi tak injeni tak ingoke eman-eman ora ana sing ngancani sapa kowe inga-ingo icing-icing badane wong arep godho wani-wani sing celak-celuk mesa-mesa badane wong arep godho wangi njur tak takoni apa kowe wis ana sing duweni dik tatin tak cedhaki terus tak kandhani sejatine ati tresno karo kowe nduk mah ning kene wae mbak aja gedhe saking tresnane nyata tresno njalukmu apa nduk ayo padha barengan kanggo wong tuwa goyang sithik jos mancing kali jeruk wangi kebeneran cedhak cah ayu ngombahi tak injeni tak ingoke eman-eman ora ana sing ngancani sapa kowe inga-ingo icing-icing badane wong arep godho wani-wani sing celak-celuk mesa-mesa badane wong arep godho tak rewangi njur tak takoni apa kowe wis ana sing duweni mbak kanthi
tak cedhaki terus tak kandhani sejatine aku tresno karo kowe dik lunga pranama ning kene wae mbok aja nggodha saking tresnane nyata tresno jalukmu apa dik ayo padha barengan kandha wektu oh kembang rawe ya wis sirah ngelu mripate merem nek ora ping telu Pak Jumawi ora marem ya wis nggih kagem Pak Ngadimin bojo loro sabar nggih Pak mangke tak aturi sampun kuwatos nggih semangga yo kembang rawe heeh Pak Jumawi pancen wis temenan nek ora ping telu ku mumet sirahe kok piye to mangga pun aturke Wilujeng dalu kagem Mas Baskara perangan kadang saka kulawarga agung Guru Masuti uga ora keri Abah Sulikan ingkang saking laladan kita Kanjilan wilujeng dalu yuk yo ya Jiro Lujot caritane wong seneng tunggal sak balik caritane lungguh jejer sak bendinane saya suwe banjur ngomong dik banjur ngomong mas aku tresno kowe caritane wong seneng kancane dhewe wiwitane lungguh jejer sak bandinane saya suwe banjur ngomong dik banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang kenongo atiku digawe lara kembang melati gawe larane ati kembang kecubung kembange mawar tresnaku wos katon buyan mula wong tresna akan nanggo sambrana ora becik tumrap ing kriya wanita kembange rawe yo ayo idal-idul ambyar caritane wong seneng tunggal sak balik wiwitane lungguh jejer sak bandinane saya suwe sakit jejer nyekel tangane banjur ngomong dik banjur ngomong mas aku tresno kowe caritane wong seneng kancane
wiwitane lagu jejer sak bendenane saya suwe suwe saged jejer nyekel tangane banjur ngomong dek banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang nomo hatiku digawe lara kembang melati gawe laraning ati kembang kecubung gawe atiku bingung kembange mawar aku wis katon buyar wong tresno ora kenang gesembrono ora becik tumraping iya wanita kembange rawe mari pesane nimbang rame luwih becik tak tinggalke ya matur suwun kagem Pak Jumawi kalian Pak Lek kula kari ingkang saking Tubanan. Wah, Lek kari kok ya le awet enom aku kok le gumun karo panjenengane iki jan wis. Heeh. Ning ya wis rada lola lali lola lah piye wong pancen wis heeh biyen aku isih uda pelayon kae Lek kari iki wis mamulangon kebo piye to. Nggih. Heeh ya asring ngetutke karo maisone iki liwat tuh sebelah gubukku kae. Lek kari matur suwun nggih. Ki diaturke ya kuwi bojo loro kalih mangke podang kuning ya ndak suwun ki panjenengane Pak Ngadimin Suparno penggalihe bojo loro anak wadon ya kuwi Fadila Rizkian ingkang saking pelajan tak suwun berdiri bernyanyi serta bergoyang regenging kahanan sepot luwih dhisik bojo loro semoga ya sepot sik kadang niaga ngudi laras. Abang biru lampu ning disko mikir bojo loro uga andem wektu mikir butuhe mikir blanjane saiki bingung atine telung dina bali ning kene sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya yo abang biru lampune disko lampu ning disko
mikir bojo loro bojo sing enom jawa disayang sing tuwa jawa gede tinggal siramu metara bisa turun ora bisa turun uga andem wektu mulih rana telung dina bali ning kene kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya sing sedina kanggo wong liya Pak Ngadiman menika sampai Pak Ngadiman sampun tak aturi ki dibacutke karo podang kuning ya yes. Ora usah bawani ya Nduk langsung jegur Pak Bayan matur suwun partisipasinipun kadang Java Sound System kalian W video syutingnya ya diaturke podang kuning. Keluyuran nang goleki sing tak sayang mubeng-mubeng mikiran kanggo goleki rasa isa nganti wengi eman yen nganti liya kanyawang Kleyang-kleyang tak sawang celok ning ngepan Kekesan kari desaka Ngoce dheweke ngalih pencelok tak suwun
lidal ambyar. Awaning omah wis ora kasan, kaluyuran nang goleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng mikir anggenku goleki, ora krasa esuk nganti wengi. Matur suwun Pak Ngadimin muga rena penggalipun saksampunipun tak aturke sing dadi pundhutane bojo loro bablase nyang podang kuning ya. Ki aku kemutan karo pekarmane Mas Baskara. Ya kuwi lagu dangdut sing judule Tak Pernah. Ya wis kaya ngapa. Mas Baskara, selamat malam, selamat menikmati lagu kegemaran panjenengan. Ya, uga ndak kintunake kagem Mbak Yuku bagian pengairan, Mbak Lastri Wilujeng Dalu. Heeh, muga selaris selalu. Yuk, tak pernah kami persilakan salah satu berdiri, bernyanyi serta bergoyang pada malam hari ini. Wondene kagem Abah Sulikan, mangke pekaran panjenengan gending tayub ricik-ricik Banyumasan mangke tak aturke sampun kuwatos. Monggo tak pernah. Oke, kami persilakan.
Yorat. Yo. Matur suwun, muga Mas Baskara rena penggalihipun, saksampunipun tak aturke pekarmane panjenengane. Ya wis. Ki pepundhenku sing saka Mbringin kepareng ngersake perahu layar. Ya, iki tak suwun piyayi loro jumeneng bareng nek kae mau Mbak Tatin Asmara karo Mbak Dia, saiki Mbak Dia Sarimbit karo Dik Fadila Rizkian. Nah, semoga piyayi loro maju bareng perahu layar pun aturke pepundhen kula ingkang saking Bringin muga rena anampi dhateng pundutanipun. Semoga perahu layar. Yo kancaning kisih gembira banyu segara numpak perahu layar pariwisata
atene Esok-esok temandan yang yo kancaning kisih gembira Alera-lera banyune segara banyu segara Alia numpak perahu layar minggu ke pariwisata praune wis ya. Terima kasih, moga pepundhen saka mringin saged anampi. Dik dia tinggal dulu dari Juru Inceng video syuting minta lagu Rindunya Hatiku duet bersama yang ada di belakangku ya. Kami persilakan buat video syuting, selamat menikmati lagu permintaan panjenengan. Kami persilakan Rindunya Hatiku, kami persilakan. Kita bersama berlaga berpacu dalam irama Mas Bayan Kepuk, musiknya Javas sound systemnya, video syutingnya kami persilakan. Kagem anakku lanang Memet sabar, mengko pekarmamu tak aturi le aja kuwatir. Abah Sulikan pun tenggo mangke ya tak paringi pun tenggani Abah Sulikan. Semoga Rindunya Hatiku kami persilakan. Cip. Rindunya hatiku padamu kasih. Aku datang melamarmu dan ku jadikan permaisuri. Oh kasihku, oh sayangku. Kasihku, sayangku, aku bahagia. Kasihku, cintaku, hasrat membara. Aku bangga kepadamu. Jadilah raja di
spesial buat Mas Warno bisa. Sucinya cintaku meluluhkan hatimu, sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Oh seluruh tubuhku bagai tak berdaya. Cinta suci, oh suci, kita ginai bersama. Rindunya hatiku sudah tak tahan, aku datang melamarmu, kan ku jadikan permaisuri. Oh kasihku, oh sayangku dia. Sucinya cintamu meluluhkan hatiku, sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Oh seluruh tubuhku bagai tak berdaya. Cinta suci, oh suci, kita ginai bersama. Rindunya hatiku padamu kasih. Aku datang melamarmu, kan ku jadikan permaisuri. Oh kasihku, oh sayangku, oh kasihku, oh sayangku, oh kasihku, oh sayangku. Oke, terima kasih. Sakmenika wangsul dateng Gending Tayub. Nah, sinten ingkang badhe tayub malih kados Pak Jumawi, Lek Kari kae mau, monggo tak aturi minggah wonten ing mriki. Kapurwanan saking pekaramanipun Abbas Sulikan Ricik-ricik Banyumasan. Ya, semoga Mbak Kanti Sarimbit kalian Dik Fadila linggar saking palengganipun dadi ledek dalu punika. Semoga pun aturke Ricik-ricik Banyumasan. Monggo kagem pepunden ingkang angersakaken ndambeksa tak aturi linggar saking palengganipun sapelu tumuju mring sasana maesa adi beksan. Sira genduk le-ole kang larang pitukane Pitukane
Lah iya tambah kena si genduk aja bosen eyo sira genduk le-ole kang larang pitukane yo ya jiro luca lah iya tambah kena si genduk aja bosen eyo yo ora ana besek kuwi mono salahmu dhewek yo ora ana bagi kuwi mono bisa nyuwargake diri yo ora ana sumur ricek komricek grimis wis teka sedhela maning bapak ne wis teka nyong kaget aduh rika betan apa bungkus petak iku isin apa dua lolo elo apa elo ya ricek komricek grimis wis teka sedhela maning bapakne
kaget aduh rika betan apa bungkus bedak iku isin apa budgetke 8-10 jaran dor kaya ngapa mangga 8-10 pun aturaken tan samar pamoring suksma sinoksmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana yo Ciro lu jos oh ya oh ya ngetan kali ngulon yo yuk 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 loko bathok ela elo menyang Solo payung mutha lolo ba ora obat medeni bocah golek duit caritane wayang Jawi
nggih. Moga panjenenganipun ingkang minulya pepunden kula ingkang tebih saking laladan kita kancilan abasulikan rena penggalihipun sak sampunipun tak aturi gending pekarmanipun. Ya, iki ayo le pekarmane Memet diaturke kaya ngapa? Ya. Manis apa mawar biru aku ya mung manut karo Memet ya. Ya, manut ya. Purwani saka mawar biru mengko terus manis. Ya, kaya ngapa wis pokoke. Lah wong dangu ora ketemu kok piye ta. Semangga mawar biru pun aturke. Heeh. Ayo, ayo, ayo. Tumentes ing waspaku ora teka rasane atiku. Ayo, ayo, ayo. Ninggalake sliramu priya idamanku. Katon asemu ngawe awe rasane ngatiku. Ayo, ayo, ayo. Ngelingake nalika bareng mlaku-mlaku. Ora nyono, ora ngira yen ngene dadine. Aku kudu melu nderekake Rama lan ibuku mulih ning desaku wekasan Menggelengku aku titip kembang mawar biru. ayo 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 Openono minangka tandha katresnanku. yo Mawar biru sesak mlebu sedeng sesak mlebu sedeng sesak mlebu sedeng wis baku ora tega rasane atiku. ayo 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 Ninggalake
nggundu tuku sarem nek karo dik dia ora tak pindho aku ora marem. Ya, yuk manis nduk diaturke gandeng karo sing ana mburiku ya kaya ngapa. Manis kageman aku lanang Memet mugurna penggalihe sak sampun tak aturake sing dadi pekarmane manis met tanpa nono. Nggih. Mangke bakdo niki balik nyang Tayuban meneh Pak Jumawi. Ya. Koe pancen manis Mosok ta tambah manis yen koe ora lamis yen mesem manis ngungkuli madu kaya bisa rontoke jantungku setengah mati Mas Memet tresno ro koe Pasar turi mas ning Surabaya aku ngerti sampean seneng nggodha Ires-irese tulane Jawa dasar wong manis pancene prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat watak lanang iya wasik iya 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 kaya Mas Asep manis sedih kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis yen mesem manis ngungkuli madu kaya bisa rontoke jantungku ganteng mas sampeyan pancen ganteng tambah ganteng ini rasane ora mendem mendem alit mas namine kampung
Matur suwun. Ki wangsul dateng pekaramanipun Pak Jumawi Lek Kari. Heeh, iki sinten Pak Jumawi minggah malih napa pripun? Heeh, monggo lho Pak Jumawi menawi ajeng mbeksa wekdal dalu menika tak aturi wekdal minggah dateng sasana ki diaturke ya kuwi gending tayub Rara Jonggrang nonton wayang. Ya wis. Kaya ngapa jan. Nggih. Heeh, monggo Rara Jonggrang nonton wayang. Sinten sing beksa? Monggo Pak Jumawi. Napa Lek Kari minggah malih ya monggo wis pokoke. Sinten mawon mboten menutup kemungkinan siapa saja yang suka kami persilahkan untuk naik ke atas panggung pentas. Salah sajuga Ibu Waranggana linggar saking palengganipun Rara Jonggrang pun aturaken kaya ngapa. Om Sinten Mbak Tatin sing ajeng beksa monggo Mbak Tatin. Pun suwun minggah wonten ing sasana. Monggo Mbah. Monggo Mbah. Mas Junet. Sing ndi Mas Junet? Mangga mangga, mumpung tesih anget Mbah. Yuk. Yuk, iya. Jang kawuri emas. Jiro lu. Jika upama. Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno perjuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaga bandung kowe aja gumalungko. Barang iki kanggo durung rampung. Bela pati Kang Mas Prabu gumalung. Kanggo seda labuhi wana segara. Tobat kowe wanita keparat. Nora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji Bandung Bandawasa. Rara Jonggrang manuta sun pundhut garwa. Iya Bandung aku duwe Tanam apa Jonggrang? Candi Sewu sewengi kudu dadi. Iya Jonggrang
panyuwunmu tak turuti. Oh eng oh eng oh eng oh eng nonton wayang wanci bengi katon asri Prasutresna padha ngiping jalak gandeng jejogetan sinengga manut irama ya mas ya kena ngiping nanging ora pareng gandeng mikir-mikir uga ora pareng nyenggol ya mas ya digoyang goyang-goyang kabeh nyawang digoyang-goyang goyang ngiping pengin nganding digoyang-goyang goyang mikir pengin nyenggol digoyang-goyang goyang user sampai kelengit nyata sayekti nonton wayang daluni yo oh eng oh eng oh eng oh eng nonton wayang wanci bengi katon asri Prasutresna padha ngiping jalak gandeng jejogetan sinengga manut irama ya mas ya kena ngiping nanging ora pareng nyanding mikir-mikir uga ora pareng nyenggol ya mas ya digoyang goyang-goyang kabeh nyawang digoyang-goyang goyang ngiping pengin nyanding digoyang-goyang goyang mikir pengin nyenggol digoyang-goyang goyang muser sampai kelengit nyata sayekti nonton wayang dalun niki ingkang salajengipun heeh oh diaturke sarung jagung ya monggo heeh dadi sarung jagung saya kuwi padha karo klobot ya pancen iki nembe larang-larange rega jagung kok jan mula ayo disarungi heeh ben saya mundhak pikolahe sarung jagung kon aturke monggo Sarwa parwa tunggal basaneng
Yo, iya. Jos. Sarungnya jagung. Ya. Piye janjine sarungnya jagung. Lahir batine padha dilakoni sarunge jagung. Iya. Ayo yo. Ayo Dek. Ayo Dek. Ayo. Ayo yo. Iya. Ayo Dek. Aduh, apa Dek? Apa? Tambah siji lek kari. Bar sarung jagung sakniki pari anyar lek kari. Heeh, mergo nek pari anyar iki wis rasane ya nek diliwet ya wah jane co tenan wis. Tambah siji pari anyar kaya ngapa. Ditandur ning tengah latar dasare Pak Tani krasa bingar mergo parine wis ketok padha mekar ya. Monggo pari anyar monggo panaturaken.
Peri anyar ditantur ning tengah latar Pak Tani lagi nyabar sawah Yo Mas yo ditandur ning tengah latar Pak Tani kawae 10 hektar yo Mas yo Ya. Oh. Iya. Pancen jagung karo pari iki dadi cadang panganing kita sami. Heeh, jane telo ya rada lumayan ning regane ora pati misraya. Heeh, semangka iki rada mlono regane lumayan ning malah saiki akeh sing do brintik. Heeh, dadine ya kurang pati apik. Heeh, nggih. Matur suwun. Yo saiki ndak suwun mbalik anakku lanang berdampingan Sida Rondo pun aturke kaya ngapa? Diaturke karepen regeng ing semasana Sida Rondo karo Fadila apa karo dia aku mung manut karo anak lanang. Sida Rondo pun aturke semoga.
Iseng. Ya Allah, sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing ganteng kaya aku iki. Ora minum, ora judi, ora insyaallah taun burimu gak kaji. Kabeh mau ora perlu diketuni. Janjimu biyen kowe saking ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodone. Ora keneng tawane panteni randane. Badutke karo bukit yang sedang berbunga kaya